Ada nggak? Ada. Itu dangdut bukan? Ini ya, dangdut secampur pop. Oke, okay. Buat Kang Ade. Jadi sebenarnya Ade apa Akang nih? Kenapa jadi Kang Ade? Akang. Kang Ade, jangan lupa sawerannya. Pokok krungu cerita hatiku. Sawerannya. Berharap engkau kembali sayang. Tak cukup ngelek ke jenengu sopo iku satenan nerang apusi setres nasiramu aku jeneng ati nanging koe ora reti wis tak ganti-wanti malah jebol saiki koe mblenjani janji cara hidupku semati nanging apa bukti koe medot tresnaku demi wetokan liya yo wis ora apa-apa insyaallah aku isa lila sambat kali sinten yang sampun makaten aku masa no aku nangis nganti metu lo lihat jempolnya Kang Ade goyang-goyang sayang apa kowe krungu cerita hatiku mengharap engkau kembali sayang nganti memutih rambutku rapakan luntur tresnaku hari demi hari uwes tak lewati yen pancen dalane kudu kuati-ati ibarat keseko uwes tak bubur nanging tresno iki ora bakal luntur tenan aku iki pancen tresno awakmu ra ono liyane sing iso dadi penggantimu wis tanggung awakmu sing cocok ning atiku nganti atiku njerat atimu ra bakal krungu mes sembat kelesinten yen sampun makaten merana urip kalau jadi bisa masukin kode pertama aku mesana aku nangis nanti metu lo ke teh putih sayang apa kau krungu pokoknya apa kaya krungu dong ya berharap engkau kembali sayang nanti memutih rambutku rapakan luntur tresnaku Yona juga seneng nih lagi sih iya Yona ini nyusulannya apa? Aduh gak ngerti aku terakhir aneh kurang ngerti rap deh wis koyo ngono lah dadi iki. Wis entek lagune. Entek lagune. Amin ya.